Luar biasa. Matur nuwun Pak Banser sap layon bae ya Allah. Diki ngampar-ngampar jawab layon bae. Matur nuwun Pak Banser. Bisa kongkono mlayu munggah kene tangga ya mlayu. Oh nggih matur nuwun matur nuwun. Nembe ana ki Banser mukul mundur kiai ki nembe ana ki. Nyong kon mundur disuruh karo kursi ya Allah Banser modele. Angge pirsa niki mergo sopane dijagongi pating kerembut terus ngembes banyu diwek kursi plastik. Matur nuwun Pak Banser, terima kasih sudah jadi TNU Tentara Nahdlatul Ulama. Tepuk tangan dulu dong buat Bansernya, luar biasa. Terima kasih Pak Banser, aku padamu. Padamu negeri aja salah paham. Oh wis de bojo. Ora takon. Masya Allah, kepingin ada apa? Kepingin banget. Kepingin banget ya Allah. Sebelah kiri, bapake. Campur karo wong wadon, bapake ibune. Kepingin masuk surga? Kepingin sangat? Kepingin sangat. Pak Kadus kepingin? Kepingin. Kepingin apa? Kepingin mumpuni. Ya Allah, baune. Kepingin mumpuni, maaf Pak Bau. Aku enggak mau jadi yang kedua. Nah ini kok buka dus mpun ketar ketir. Ninggalaken daleme, ninggalaken kasure, ninggalaken tivine. Waya udan-udan kaiki paling kepenakan pijet-pijetan karo mangan mendoan. Gepungge nonton TV Ikatan Tali Rafiah. Tapi jenengan ninggalaken daleme, ninggalaken wayah istirahate. Rawuh temriki kudanan karo gendong putrane. Setia rawuh wonten mriki nenggo kula. Sing kudanan sing ora keduman senek, sing ajene nang petengan, malah lenggahe praktis bokonge nglemprak sikile atis. Nanti ana 27 taun 30 taun didongakna. Mbak, tenang bae, iki wis taun 2021. Ora ana basa prawan tua. Monggo jenengan mumpung esi legan, bener ngono nyambut gawe sing temenanan, ngaji sing pinter, kerasan nang pesantren, sekolah sing dhuwur, seneng nang awak dhewek, seneng nang wong tua. Insyaallah nek jenengan wis nyeneng nang wong tua, ora mau wis dadakan jenengan golet, malah sampean sing digoleti, hidup jomblo. Bapake ngendi ka padunen? Sing ngomong anu prawan tua. Hello. Nek kula pancen wis geblet bojo, wis ket SD nyong nikah. Sing antri pirang-pirang. Ora sombong nyong awe informasi. Sampeyan ngarani nyong prawan tua, jenenge cerita menghayati banget jare meratapi nasib. Nek kula pancen kepengin nikah wis ket nyen, cuman nyong bareng ngaji nyong mikir, ya Allah, nyong bareng semakin ngaji kok malah semakin bodoh pikirane kula. Kenapa kalau semakin ngaji malah semakin bodoh? Pake ngendika A, ih nyong durung ngerti kae. Pake ngendika B, lah nyong kok durung ngerti lah. Selama ini yang gunanya ngaji ke priwe. Maka semakin ngaji, kalau niki urung kepingin bojo. Lah nyong ngomong kayak gini ngisuk pagi, jik-jik nikah, ya orang ngerti. Jenenge rezeki, betul bu? Bojo kerasa cepet-cepet. Kayak balap karung bae cepet-cepet. Umpamane nun sewu sanget, tiba-tiba nyong esuk nikah nasi lamar nyong setuju ya oke. Tapi nggih nun sewu bu, jaman seniki wong nikah kuwi syaraté warna-warna. Wingi nasi lamar nyong ngomong iki, ala mumpuni pada-pada merongos ora apa-apa. Arep ngerah nyong ben dadakan merongos digawa-gawa. Merongos ora apa-apa mumpuni. Masalah fisik kuwi nyong sing penting pada-pada merongos ki ya, sing dhuwur, sing langsing, sing glowing, sing bening. Yang ana bocok rebihun. Maning ngarani. Yang ngarani nglarani. Mumpuni nyong golek bojoke sing pinter ngaji. Walaupun pinter ngaji tapi ya fisike ya
sing putih menengan pinter masak. Yang ana bocok rame cikom. Putih menengan, meneng-meneng segane mateng. Ngecikom. Lah memang Islam membolehkan wong lanang oleh memilih, tapi wong wadon pun boleh menentukan. Lah tuku kipas angin be milih. Kepingin kipas angin sing awet, ya milih sing apik berkualitas, sing kuat, sing tahan lama. Kipas angine Yusartina. Nang arep dewek salah pahaman. Tahan lama kipas angine. Lah bojo juga begitu. Nek pancen kon milih, nyong ya kepingine sing bujang, sing alim, salat ora ketinggalan, syukur ahli kitabe. Syukur maning yang ganteng ya sugih. Jenenge milih. Ning urung kepingin esi dewekan dhisik, lan jenengan dadi tanggane, takon sing ati-ati. Nang ora takon nyelk utak. Wis taunan bocor mateng-mateng. Iki kakean ngene kanggo gaya mbok kakean obat malah dadi ora dadi-dadi. Ana manis ngomongi kowe. Jenenge wong bojo kowe tujuannya salah satunya kasratu anasel, meneruskan darahnya, meneruskan generasinya. Wong bojo nganti taunan kepingin meteng mesti cara kabeh-kabeh cara dinggo sing karo melumah sing karo miring. Dean. Nyonya orang pernah nyicipi rasa miliku campur. Melu mbayari ora. Tapi melu urunan ya Bu ya. Moga-moga sing barokah kabeh Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun guru kawula Bapak Kyai Kasidi Abdul Ghafur ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhiral kiram Bapak Kyai Mastur ingkang tansah kawula takzimi nunjing ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Nur Rahman ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takzimi. Dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ustad ingkang boten waget kula sebat asma karimipun, boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Dumateng sedaya para pengemban-pengembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Lengkong, wabil akhos dumateng Bapak Kepala Desa atau yang mewakili beserta perangkatnya ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar jamaah Masjid Al-Hidayah ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Mugi-mugi sedaya keluarga besar jamaah Masjid Al-Hidayah wonten dusun Siteki tansah dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Ibnu IPPNU Batayat Muslimin Muslimat GP Ansor. Wabil akhos dumateng dulur lanang kula, rencang-rencang banser
ingkang tansah kula hormati nuning jengkang tansah kula muliakan. Mugi-mugi bapak-bapak panser lan seluruh panitia penyelenggara dipun tambahi berkah sehat walafiat. Allahumma boten sepeda matang jamaah kosidah saking Sidarata leres unggelan ingkang tansah kula hormati nuning jengkang tansah kula muliakan. Wabillahi khos dumateng sedaya para tamu undangan, para bapak haji pu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majelis sakit bermuajaah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah Masjid Al-Hidayah wonten dusun Siteki Desa Lengkong Kecamatan Rakit. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu udan alhamdulillah disyukuri niki sedaya nikmatipun Gusti. Ketika kerawuhan Jawa ada adab yang kita lakukan. Yang pertama, kita tidak boleh mencela hujan. Mboten parang ngelek-elek udan. Contoh pengajian udan. Mumpuni benembe teka jelas ge, mumpuni dongane ora mandi ge. Tembe pengajian udan dasar udan ra pengertian mboten pareng. Kenapa mboten pareng elek-elek udan? Karena ketika hujan turun artinya Gusti Allah sawek mutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail adalah malaikat ingkang bertugas menyampaikan rizki dumateng menungso. Dados nek panjenengan ngelek-elek udan pada bae ngelek-elek malaikat ingkang nyampaikaken rejeki. Pramila nek kerawuhan Jawa kerawuhan udan kita tidak boleh mencela hujan boten parang ngersula. Ibu pirsa ngertos ngersula? Ngersula niku bahasa Jerman. Bahasa Indonesia ning ngersula niku ngeluh. Cara bahasa rakit napa? Dalem? Ngeluh. Ngersula. Padha karo Cilacap. Tapi bahasane Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya manusa niki makhluk sing senenge ngeluh, sing senenge dresula. Diparingi udan dresula,
diparingi panas yang resulak, giliran diparingi udan bareng karo panas, gue ngarani udan ketek ngilo. Sembarangan banget menungsa, panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing kenging rintike hujan hari ini insya Allah justru sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Mengucur hujan hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma. Amin Allahumma. Maka doanipun Kanjeng Nabi ketika kerawuhan jawah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil nggih, Bu? Gampang nggih, Pak? Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kanan ibu-ibu. Allahumma shayyiban nafi'an. Yang di atas sana. Allahumma shayyiban nafi'an. Yang di petengan plus pojokan sana. Allahumma shayyiban nafi'an. Grup qasidah. Allahumma shayyiban nafi'an. Sing teng emper masjid. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Banser sing lagi ngeteter. Allahumma shayyiban nafi'an. Artosipun ya Allah dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngapunten Kiai, ngapunten Mbah Kiai. Niki nek jawah mawon kinten-kinten pengawasane badhe ngantos jam pinten nggih Kiai? Dalam jam kali subuh. Masya Allah, kula munggah jam 09.00 lebih seprapat. Mudune jam 2 subuh. Lho napa wonten Kiai ceramah 6 jam? Onten sinten? Mumpuni Masya Allah dados kula sekalian tikus percobaan. Moga-moga wiwit awal dumugi akhiring purna, boten wonten alangan sak tunggal pun menapa kaparingan rahmat barokah ugi maslahah. Allahumma. Amin Allahumma. Jeng Nabi ngandikaaken nikmatani maghbunun ala kathirim minan nas as-sihatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso geniku nikmat sehat kalih nikmat sempat. Siji loro telu papat pirang-pirang ake nikmat ana takjil digawe kupat kawit sikil nganti tekan mripat. Udan iwak sepat melompat-lompat ana nikmat sehat ya ga nikmat sempat. Mulane Pak Rahmat bojone papat. Pak Rahmat bojone papat nembe kerasa nikmat menawi nikmat niku wis minggat. Nembe kerasa pentingnya nikmat kalau nikmat niku wis oncat. Mula niku kula badhe tanglet jawah-jawah udan-udan panjenengan rawuh wonten mriki desek-desekan umpel-umpelan ora keduman panggonan bajune teles kejebes kudanan rawuh teng mriki Bu panjenengan percaya napa mboten kalih ontene corona. Dalam mboten dajal yang tek takon karo wong lanang bapake. Assalamualaikum bapake rawuh teng mriki samimpet-mpetan
Jenengan percaya ontene corona napa mboten? Percaya. Lha kok wong wadon ora padha percaya? Kok katanya biasa dibohongi oleh lidah buaya. Lidah buaya sing ngendi? Nuwun sewu. Sing ora percaya karo anane corona, kowe wong sombong. Kenapa sing mboten percaya karo ontene corona kula arani sombong? Soale nggone ngomong ora percaya corona kan rikala awake sehat. Meriang teng musim pandemi Pak, ya Allah, ora mari-mari. Niki jamane jaman modern pancen. Tapi masalah makmur, jamane makmur Mbah Kakung lebih cilik mien, jaman paceklik malah makmur mien. Walaupun hiburannya mung jangkrik karo kicik, mangan ora pati asik, tapi wong mien makmur. Dahare krekel, loyek, intil, tiwul, godhogan butin, godhogan ganyong, kluban karo urep wis nikmat. Leres mbah. Tapi wong mien, monggo pirsani mbah kiai ini, yuswane panjang-panjang, badane sehat. Meriksani Al-Qur'an mon boten ngagem kaca sambung. Sale wong mien dahare boten kecampuran zat kimia. Beda kali zaman kita sekarang, modern memang modern. Bengi kencot gampang, mindok, mindok, mindok. Warek si warek, lemu si lemu. Tapi kan awake ringki kayak ayam lehor. Mulane jaman seniki, penyakit warna-warna, virus ngegirisi. Kula mien hampir ketularan wong siteki. Ketularan ora percaya corona. Ngapunten lho kiai. Kula sempat mikir corona niku politik. Corona niku wong dodolan vaksin. Kula sempat mikir corona niku wong mayokna masker. Pikiran cendek kula saking sombonge rikala sehat. Akhire tanggal 3 ngantos tanggal 20 Juli 2021 kula manut pemerintah. Nang omah pengajian kula cancel sedanten. Jamangan nang omah, ngaji nang omah, pokoke angrem dekem nganti ngendok-ngendogak. Bareng rampung PPKM tanggal 20 temenan, wong sombong niku dicoba nang Gusti Allah. Waune kula mboten percaya corona, rampung PPKM kula mriyang rong minggu ora mari-mari. Persis bar Idul Adha kula mriyang badane panas, awak pada lara, balung pada sakit, bengi gelibagan ora bisa turu, sira mumet kunang-kunang, persis kayak ciri-cirine wong ora duit-duit. Pada karong kene kula mriyang dinten Ahad, Senin pagi kula dereng mari mriyange. Akhire nggone puasa Senin Kemis kula batalaken. Akhire kula nyicipi masakane biyunge kula. Bareng kula cicipi masakane biyunge kula, ora kerasa asin, ora kerasa legi, anu pedes mung pating sreset nang ilat. Wedi mbok corona temenan. Kula terus ngombe. Bareng kula ngombe, ya Allah, ki banyu langka, rasane jebule banyu bening. Tambah penasaran kula. Kula mundut fresh care. Ibu pirsa ngertos fresh care? Niko minyak roll sing mambune tajem banget. Bareng kula ngambung fresh care, ya Allah, niki irung boten saged ngambung. Nyonombe kemutan, oh ya jomblo ora bisa ngambung.
ya arep ngambung sapa ndek bojoe urung ngambung. Kuatir mbok sampe niki mriyang nularaken karo keluarga, langsung kula mangkat teng rumah sakit Siaga Medika Banyumas. Mungkin nek musim pandemi, wong mriyang malah wedi teng rumah sakit. Nggih Bu nggih. Soale krungu-krungu nembe pilek di Covid nak. Tiba kang becak di Covid nak. Mulane wong mriyang teng musim niki wedi aring dokter, wedi teng puskesmas. Kula beda karo wong siteki. Kula mriyang langsung mangkat teng Siaga Medika Banyumas swab PCR 1.200.000 tunyuk irunge sogrok telake on bayar. Nyong sing diogrok nyong on bayar. Sekalian rapid dipundut sampel darahe. 2 hari kula tunggu hasilnya keluar, ternyata alhamdulillah negatif corona. Jebule mung gejala tipes. Sing tek jaluk aja mriyang sama sekali, tapi bareng krungu mung tipes nyong mikir ora apa-apa, ke penyakite jomblo. Kurang turu, kurang mangan, karo meratapi nasib tipes. Wangsul kula teng griya. Keluarga ngerawat kula alhamdulillah tidak ada yang ketularan mriyang. Berarti bukan corona. Tanggal 1 Agustus wingi kula nampi undangan vaksin teng puskesmas Gentasari Kroya Cilacap. Kula sempat kuatir, soalnya kula bar mriyang panas. Tapi kula jujur kali pak dokter. Dok, kula mriyang 2 minggu, gejala tipes napa kula angsal divaksin? Ya jajal mumpuni kok ditensi disit. Nek ditensi kok terlalu rendah ya ora kena divaksin, terlalu dhuwur darahe ya ora bisa divaksin. Barang ditensi alhamdulillah normal. Kula takon, dok, dok nuwun sewu, niki kula vaksine sing merek dosis nopo? Doktere jawab, ge merek Astra Honda. Campuran oli. Ora-ora. AstraZeneca mumpuni dadi pancen efeke mandan berat. Awake pada laram riang panas. Tapi insyaallah ki pancen dosise dhuwur, muga-muga nang wong nom ya ora apa-apa. Alhamdulillah divaksin sehat ngantos dugi sepriki. Ibu-ibu wonten sebelah kanane kula niku ngantri vaksin. Piyambake jujur, dok, kula duwe diabetes. Wong diabet uli vaksin apa ora? Pak dokter ngendika ya ditensi karo dicek gula darahe dhuwur apa ora. Maka ditensi karo dicek disit ya Bu. Ya pak dokter ngono, tapi nyong karo takon, wong diabetes musim corona uli mangan donat apa ora? Dokternya jawab, musim corona wong diabetes uli mangan donat, sing penting tengahe tok. Jebule dokternya pinter. Bareng ditensi gula darah ya tinggi, ditensi ya tinggi, akhirnya mboten sios divaksin. Jadi vaksin adalah hak asasi manusia. Boleh memang menolak kalau punya riwayat penyakit. Sing sehat nggih monggo ayo divaksin. Nyong arep takon, Bu, Ibu, mriki wonten lengkong mumpun sami divaksin apa dereng?
Alhamdulillah sampun. Onten sing dereng, Pak? Oh, onten. Mungkin karena punya riwayat penyakit non sewu atau yang belum divaksin, belum dapat undangan nopo karena wedi. Wedi pada karonyong. Pas kula divaksin, kula nggih wedi bu, krungu-krungu wong divaksin mati. Krungu-krungu wong divaksin malah efeknya berat. Tapi nyatanya alhamdulillah wong kula mawon niki estu sehat ngantos dugi sepriki sing kula suwun nggih sak teruse. Maka nun sewu, Pak, bisane kita divaksin niki aja sampai de prinsip lah. Vaksin ya mati ora vaksin ya arep mati. Salah de prinsip kaya gue. Berarti anggar de prinsip ngaten jawabane mangan yang isuk mati ora mangan ya mati. Maka vaksin adalah salah satu ikhtiar kita. Bedene badane sehat, kita terhindar dari virus. Muga-muga berkaih dalu niki warga Siteki podo semangat dikir lan sholawat. Corona dang minggat Allahumma. Amin Allahumma. Dan sewu bu, jujur mawon, kula niku jane bisa ngendek udan. Guyune ora sangece. Kinya ngomong temenanan. Kula saged ngendek udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Iya, matur nuwun sangat. Niki sak keluarga juga sak rombongan. Oh mboten. Oh beda darah jarene. Matur nembah nuwun. Niki grup kosida saking Sida Rata. Berarti min penting bergenjul ya. Siki Sida Rata. Masya Allah, merga senang sholawat diberkahi. Muga-muga tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Tambah syafa'ah, muga-muga tambah barokah. Allahumma. Amin, Allahumma. Kulo saged ngendek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Dados, manusia hanya bisa menerima, mensyukuri, dan mengolahnya. Pramila jawah niki insyaallah kangge tanda-tanda kekuasaanipun Gusti Allah. Ya murah, ya barokah, dan sebagai tanda bahwa mungkin piyayi Siteki lengkong insyaallah jenengan rawuh wonten mriki, makom derajat jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Amin. Diamini ora apa-apa. Nyong ikhlas. Kula ulang. Panjenengan rawuh wonten mriki insyaallah makom derajate lebih mulia ketimbang kula. Jamine ora apa-apa. Nyong sadar diri iki. Kenapa makom derajate jenengan lebih mulia ketimbang kula? Soale jenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih sedikit pun. Ninggalaken daleme, ninggalaken kasure, ninggalaken TV-ne. Waya udan-udan kaiki paling kepenakan pijet-pijetan karo mangan mendoan. Nggih, Bu, nggih. Nonton TV ikatan tali rafiah. Tapi jenengan ninggalaken daleme, ninggalaken wayah istirahate. Rawuh te mriki kudanan karo gendong putrane. Setia rawuh wonten mriki nenggo kula sing kudanan sing ora keduman senek sing ngajene nang petengan malah lenggahe praktis bokonge nglemprak sikile atis. Anda lebih mulia ketimbang kula. Kenapa jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni? Soale kula dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Mungkin bisa jadi niat suci njenengan lebih tulus ketimbang kula mumpuni. Mula enten cerita nyata, Bu. Nelayan ahli ibadah, seneng zikir, seneng maca sholawat. Maaf,
wonge pekrak-pekrok. Wonge wong desa. Nelayan kluthuk wong derikisik. Tapi mien pernah ngaji. Gone ngaji ulih ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gone ngaji ulih ayat niki. Nah, berdasarkan ayat niku nelayan niki ternyata dina maca selawat sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karo mlaku ya maca selawat sallu 'alaihi wa sallimu taslima, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karo nyekel payung kudanan sallu 'alaihi wa sallimu taslima, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karo dandani jala ya maca selawat sallu 'alaihi wa sallimu taslima, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nyebar jala jaring iwak ya karo maca selawat sallu 'alaihi wa sallimu taslima, nitor iwak sallu 'alaihi wa sallimu taslima, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Dina puluhan tahun nganti sedinane ulip puluhane ora kerasa. Sebab wis dadi kebiasaane lesane basah karo maca selawat. Pada suatu hari sakwijining dinten niku nelayan lagi dandani jalan nang pinggir pantai. Ana rombongan kiai badhe numpak perahu anak undangan teng pulau seberang untuk dakwah teng mriko. Lah ternyata Pak Kiai sak rombongan niku krungu midanget nelayan niku dandani jala karo maca selawat. Penasaran apa selawat sing diwaca, akhirnya nelayan niki merek nyaketi karo nelayan sing lagi dandani jala niku. Barang diperekit dirungo kena, ternyata gone maca selawat ana sing keleru. Akhirnya Pak Kiai memberanikan diri negur karo nelayan sing gone maca selawat mandan keleru. Assalamualaikum Kang Sardi. Waalaikumsalam Kiai, wonten napa Pak Kiai? Apik banget sampean maca selawat. Tapi ngapurane tekrungok-rungokna. Sampean gone maca selawat mandan keleru. Nek go awake dhewek aja solu, tapi soli. Oh, nggih. Matur nuwun Pak Kiai. Ya wis ngono, dilanjut maning gone dandani jaring. Pak Kiai serombongan terus numpak perahu lajeng berlayar teng pulau seberang. Ternyata nelayan iki Kang Sardi nerusaken gone dandani jala karo maca selawat maning. Solu apa soli? Kemiki Pak Kiai negur sing bener soli apa solu? Nembe ditegur terus kelalen. Anus kebiasaan bareng ditegur malah mumet dewek. Lho, niki sing bener soli apa solu? Solu apa soli? Karena kiam beke kuatir mbok selawas-selawas gone maca selawat salah, niki Kang Sardi memutuskan melayu nguber praune Pak Kiai. Melayu seporete nganti tekan teng sebelahe praune Pak Kiai. Kang Sardi manggil-manggil, Kiai, mandek disit Pak Kiai, miki sing bener soli apa solu? Nyong kelalen, nambe ditegur jenangan klepat lungan nyong klepat ilang, sing bener soli apa solu? Pak Kiai serombongan kaget, terkejut terus langsam brebes mili. Karena ternyata Pak Kiai kaget jebule
kang Sarti nggone mlayu nguber praune Pak Kyai nggone mlayu nang dhuwur banyu. Mlayune nang dhuwur permukaan air laut, Pak. Mulane Pak Kyai nangis karo ngendika, "Ya Allah, Kang Sarti. Nyong jaluk ngapura banget. Jebule sampeyan ki waline Gusti Allah. Jebule makom derajat yang jenengan lebih mulia ketimbang nyong. Nyong nganggo sorban kaya kaya. Jebule jenengan sing pekrok-pekrok malah lebih mulia merga seneng maca sholawat. Nyong jaluk ngapura ya Kang Sarti. Khusus nggo sampean. Mbuh soli, mbuh solu ngonoh bener." Gara-gara seneng maca sholawat, Kang Sarti puluhan ewu abendina lesane ora maca sholawat tok, tapi telingane maca sholawat, pikirane ya melu sholawat, atine maca sholawat, langkae nganggo sholawat, sampai ambekane pun gue metune sholawat. Ora kober ngrasani wong, ora kober golet alane wong, nganti ora kober gawe dosa mergo sekelakuan-kelakuane seneng maca sholawat. Maka maaf, kita wong Nahdlatul Ulama, Nahdiyyin Nahdiyat gone memperingati Maulid Nabi mboten namung teng Rabiul Awal tok. Teng sak jabaning bulan Maulid kita pun senang nyambut lahire Kanjeng. Mulane kula jenengan rawuh wonten mriki nganti udan-udanan dilakoni lungguh anteng mateng klis padahal klambine teles. Nggih Bu nggih. Makom derajate jenengan lebih mulia ketimbang kula dalam rangka matos syafaate Kanjeng Nabi ben diakui sebagai umate Kanjeng. Bu, udane urung terang. Nah, gene ora bisa ngendhek udan kok kepri maning. Ya, udane awet kaya diformalin. Ya, muka-muka estestu udane udan sing gawa barokah. Dadosaken tanah lengkong tambah makmur. Masyarakate pada subur mujur Allahumma. Bu, Ibu yang belakang sana halo. Iya, yang di pojok masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Keduman, ya Allah muka-muka tambah barokah. Jeng Nabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga. Amin, diamini. Terlambat. Ulangi. Kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga Allahumma. Bu, komplek mriki. Ibune kepingin mlebet swarga. Masya Allah, kepingin aja apa kepingin banget? Kepingin banget ya Allah. Sebelah kiri, bapakku. Campur karo wong wadon, bapake ibune. Kepingin masuk surga? Kepingin sangat? Kepingin sangat. Pak Kadus kepingin? Kepingin. Kepingin apa? Kepingin mumpuni. Ya Allah, baune. Kepingin mumpuni. Maaf Pak Bau, aku enggak mau jadi yang kedua. Nah ini kok Bu Kadus mpun ketar-ketir. Siapa wonge ora kepingin mlebu swarga? Jangankan ibune, jangankan bapake, jangankan Pak Kiai, jangankan mumpuni, maling mawon kepingin mlebu surga.
nganah ditakoni. Tapi Nabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Kabeh umatku bakal mlebu ana ing swarga illa man aba, kecuali sing emoh. Emoh cara siteki napa? Sami. Cara Cilacap beboh. Cara mriki moh. Napa wonten Bu wong emoh mlebu surga? Ih, akeh. Wong sing emoh mlebu surga kon salat emoh. Kon salat jamaah emoh. Kon maca Quran emoh. Kon selawatan. Kon rukun karo tanggane. Kon sedekah. Kuwi wong sing emoh mlebu surga. Al jannatu mustaqotun ila arba'atin nafarin. Ternyata swarga niku rindu, swarga niku kangen karo sekawan golongan, ngendikane Kanjeng Nabi. Yang pertama, swarga rindu, swarga kangen karo wong sing talil Quran, wong-wong sing seneng maca Al-Qur'an, wong-wong sing uripe pake Al-Qur'an. Bu. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah, di rumah punya Quran. Masya Allah, Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca, alhamdulillah. Satu hari satu juz kuat napa mboten? Ora kuat. Pada. Mari belajar Bu. Bar zuhur sengain, bar ngasar sengain, bar maghrib sengain, berarti tekan subuh berngain-ngain. Mukjizate Quran Pak, sehuruf diwaca niku ndadek napa hala. Sing maca Qurane durung lancar tesi belajaran tetep uli bagian pahala. Yang baca Qurannya masih grotal, gratul, pahalane kalih, grotale siji, gratule siji. Grotal gratul kalih. Lumayan apa mboten? Lumayan. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu, sa'apik-apike menungso sing kersa maca Qur'an, belajar ngamalaken. Maaf Bu, mriki wonten ibu-ibu sing maaf durung lancar maca Quran. Oke. Aja celik ngati. Isin gue wis ora bisa maca Quran, ora gelem ngaji. Ih, cilaka mencrit. Wingi kula ngaji teng bala pulang Tegal. Onten 5 kelompok jamaah lansia. Kaki-kaki nini-nini buta huruf hijaiyah, mboten saged baca tulis Al-Qur'an, tapi semangat ngaji. Sing pinter siapa? Sing pinter kiyaine. Kenapa sing pinter kiyaine? Sang kiai hafid Qur'an. Tapi goneng rangkul ngomongnya kaya gie. Mbah, bapak ibu, nyong besi latihan gone maca Quran. Dheweke tahfidz niku. Yang gerutan baik kayak gimana ngaji ini nanti jam loro Bu. Nyongking gone ceramah bengi kie. Orang mau ngomong nganggo lisan, tapi nganggo bahasa isyarat. Ben gone ngomong genah. Mulane sampean kadem menyong keringetan. Alhamdulillah, Alhamdulillah malih
niki pengajian panitiane luar biasa. Mergo kita enggak ngertos apa yang jadi rezekinya Allah kepada manusia. Tarube amba, panggunge kuat rosak, sound sisteme genah. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Sing keprok utange lunas kabeh. Kowe ngarang. Ana keprok-keprok kon lunasi utang. Panitiane luar biasa perjuangane, Bu. Karena nopo? Panitiane iki estu kepingin masyarakat ngaji ya silaturahmi. Bayangkan panggunge duit, backgrounde duit, kosidahane duit, sound sisteme seneke, tarube mumpuni. Astagfirullahaladzim. Emangnya aku wanita apaan? Duit. Niki serba donatur, serba agnia. Karena panitia semangat makmurakan masjidnya, gini ku Masjid Al-Hidayah. Panitia paham, panitia pilso, panitia ngertos. Bangun masjid gampang, bangun musola kecil. Sebab apa? Si teki lengkong wonge suki-suki. Karena masyarakat lengkong pirso, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Artinya wong-wong sing makmuraken masjid, makmuraken musala, sak temene wong-wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, ngelakoni sholat, menunaikan zakat, dan yang terpenting walam yahsha illallah, ora wedi karo apa-apa kecuali wedine namung karono Gusti. Bukti nyata piyayi lengkong ora wedi karo apa-apa, udan terus bledek ngampar-ampar. Nganti nyong ceramah montong-montong. Dadane larang nganti. Walam yahsha illallah. Ora wedi karo apa-apa, lakae mau banser. Ora nganggo mantel, Bu. Jemput kula nang telak kana bulak sabin sing akeh sawahe. Bayang nak, sampean saking dalam payungan bewis berjuang, lan jemput kulon mereka duki kecamatan wetan polsek, jan orang nganggo mantel, orang nganggo helm, plontosan, mantel na bulak yang numpak motor biasa baik, padahal berdege ngampar-ampar, orang wedi, Bu. Dalam rangka makmuraken Masjid Al-Hidayah, maka teng mriki wonten ayat niki diterangaken, bangun masjid, makmuraken masjid ada dua golongan. Yang pertama, memakmurkan masjid sebab banda dunyane. Nyong ana pengumuman sit, mumpung pengumumane ndi ya. Mumpung ge udane iki mandan selak. Mumpung kertase urung teles. Kertasnya melu leto ya.
Mumpuni, kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Wih, ngegirisi ye. Kabar baiknya, pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh warga masyarakat Dusun Siteki dan warga Lengkong Alhantu. Kabar buruknya, untuk membangun musola Nurul Iman, wonge mandan pelit-pelit nggone sedekah. Tulisannya kayak gue. Maka supaya kabar buruknya jadi kabar baik, mari kita tingkatkan kesadaran sedekah di desa Lengkong. Luar biasa. Matur nuwun Pak Banser, rasa pelayon bae ya Allah. Diki ngampar-ngampar aja pelayon bae. Matur nuwun Pak Banser. Bisa kongkono melayu, munggah kene tangga yang melayu. Oh nggih, matur nuwun. Nembe ana iki Banser mukul mundur kiai iki nembe ana iki. Nyongkon mundur disuruh karo kursi ya Allah Banser modele. Angge pirsa niki mergo sopane dijagongi pating kerembut terus ngembas banyu diwehi kursi plastik. Matur nuwun Pak Banser, terima kasih sudah jadi TNU Tentara Nahdlatul Ulama. Tepuk tangan dulu dong buat Bansernya, luar biasa. Terima kasih Pak Banser, aku padamu. Padamu negeri aja salah paham. Oh wis de bojok. Ora takon. Muga-muga diberkahi nggone ngurip-urip Nahdlatul Ulama. Allahumma. Bu. Wong makmuraken masjid ada dua golongan. Golongan yang pertama makmuraken masjid merga banda dunyane. Ora ketang 10.000 20.000. Ora ketang urun setunggal batak. Niku artinya jenengan wis gawe surga. Ngene iku dibangunaken omah kaya dene apike musala Nurul Iman wonten ing RT setunggal. Leres kiai. Makmuraken masjid karo dunyane. Ora duwe dunya, monggo makmuraken masjid karo duwite. Ya pada bae ding. Dunya kan ya duit ya Bu ya. Ora de dunya, ora de duit, bangun musala karo apa? Tenagane. Melu dadi kuliah aduk apa numpuk bata. Duit ora duwe, tenaga ora mampu, pisane ngapa? Urun pikiran. Pak Kiai, Pak siapa ya kelalen? Nah. Pak Kiai kasih di rawun apa mboten Pak Kiai. Oh ya Allah ngapunten Kiai. Menawi pirsa Pak Kiai ngendikane rencange Kiai kula Pak Kiai Atabik wonten Sirau. Leres Kiai, insyaallah ngenjang nek dalem soan, dalem njur matur kali Kiai kula wonten salang saking rencangipun Bapak Kiai Kasidi Abdul Ghafur saking Siteki Lengkong. Leres Kiai. Nek kurung duwe duit, durung duwe tenaga, makmuraken masjid karo pikirane. Kiai Kasidi, kula agi mandang paceklik. Tapi kula duwe dulur teng Kalimantan. Pengusaha kelapa sawit. Mangke bar magrib ditelepon sareng-sareng mbok jere sapa limang ler telung ler metu nggo bangun musala Nurul Iman Pak Kiai. Urun pikiran. Tenaga ra kuat, duit ora duwe, urun pikiran ora bisa.
bisane ngapa do ngasih ngapik dongane kepripun mbah-mbah sepuh cokan donga ya Allah. Moga-moga ngesuk ngaji nang Masjid Nurul Hidayah diparingi terang ya Allah. Nek pengajiannya terang kan sing teka sing rawuh kata ya Allah. Nek sing rawuh kata ya Allah, insya Allah gani bangun musala Nurul Iman cepet jadilan cepet rampung ya Allah. Ibune pada grundengan. Lah dongakna pengajiane terang malah udan deres. Kena ge panitiane ora rialat puasa ye. Mumpuni kurang mandi dongane ye. Wis ora bisa urun duit, ora urun tenaga, ora mampu urun pikiran. Donga ya ora bisa, bisane ngapa? Menang napa bu? Menang menang gue lewe api ketimbang ngomong ala wis turun ora ngerewangi ora dongakna ora rawun nang pengajian ora ngomongnya ala wong kena nasing kaya gue ora anak anak mangkat ora. Oh mboten. Kyai mriki insyaallah wong apik apik Allahumma. Mulane makmuraken masjid musala golongan yang pertama sebab urun bangune. Yang kedua, golongan wong makmuraken masjid musala adalah piantun ingkang mampu ngisi masjide, ngisi musolane kanggo salat jamaah, kanggo pengajian, kanggo ngaji, nggo muslimatan, nggo fatayatan, monggo nggih tadarus Quran. Niku wong sing makmuraken masjid, makmuraken musala. Maka monggo nek kepingin dadi penduduk sorga, jebule sorga kangen, sorga rindu karo wong sing seneng maca Al-Qur'an. Nyong arep takon ben ora ngantuk. Bu. Assalamualaikum. Ana wong wadon jilbaban, dina-dina maca Quran, sae napa mboten? Sae. Ana wong wadon jilbaban, dina-dina maca Quran, tapi lesane esi seneng ngrasani wong. Gue sing salah jilbabe apa sing salah wonge? Sing salah wonge apa sing salah jilbabe? Sing salah lambene. Maca Qur'ane wis apik. Tapi eman-eman temen gone maca Qur'an kok lesane sih gawe dosa. Eman-eman maca Qur'ane lewi-lewi wis ora maca Qur'an ngomongin nyelekutak ala. Gusti Allah negur. Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi haditsin ghairihi innahum idzam mithluhum. Artosipun Gusti Allah maringi kekuatan kali manungsa berupa Al-Qur'an. Maka nek panjenengan midanget krungu subhanallah. Apa yakin ngajine sampai jam 2 subuh? Diparingi nikmat udan iki awet banget, Bu. Dilanjutaken rumiyin nggih.
bene ngajine tuntas, muka-muka ngajine sing ikhlas. Allahumma Gusti Allah maringi kekuatan kali menungsa berupa Al-Qur'an. Maka nek jenengan midanget krungu weruh meriksani ana wong ngelek-elek Al-Qur'an, maka jangan sampai kita lungguh bareng karo wong ngelek-elek Al-Qur'an. Soale nek kita lenggah bareng karo sing ngelek-elek Al-Qur'an, berarti derajat kita pada karo sing ngelek-elek Al-Qur'an. Sinten wong ngelek-elek Al-Qur'an? Contoh, deweke Islam, deweke maca Qur'an, ngerti ana ayat waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Deweke Islam, maca Qur'an, ngerti ana ayat rukun kuwi kewajiban, karo tanggane ora rukun. Deweke maca Qur'an, tapi karo tanggane gontok-gontokan, pada tukaran, ketemu nang dalan plengos-plengosan, karo dulure ora takon-takonan. Kuwi jenenge ngeceh karo ayate Gusti Allah. Menyek karo ayate Gusti Allah. Wong kene anak, dulur perek ora takon-takonan. Anak kaya ngapa wonge? Gara-gara pilihan lurah. Wong sing dadi lurah butuh dulure. Kok bakul tempe, bakul welut nang pasar pada gelut. Jajal apa patut? Gone ora wuwuan nganti tekan seprene. Ya Allah, kuwi ngecek karo Al-Qur'an. Lho dheweke be maca Qur'an, ngerti rukun kewajiban kok malah dheweke wong Islam karo wong Islam malah ora wawuhan ngeceh karo ayate Gusti Allah. Dheweke maca Qur'an, wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Dheweke Islam, maca Qur'an, ngerti bahwa riba kuwi haram. Dheweke lunga kaji kok malah dadi rentenir. Tukang rolas rolas na duit, manak manak na duit, kowe ngecek karo ayate Gusti Allah. Kene anak wong wis lunga kaji asih dadi rentenir mboten. Alhamdulillah ya Allah, tandane temriki haji hajanya mabur mabur roh kabeh. Amin Allahumma, amin Allahumma, alhamdulillah. Anu nun sewu, sukunin jenengan pun melar nggih Bu. Ya Allah, ngapunten sanget. Lamun teng mriki cewe-cewe ngene ngrembes teles sing ngantekan dhuwur. Alhamdulillah, muga-muga estu-estu jenengan sing kenging toyane Jawa dinten menika dipun paringi badan ingkang sehat walafiat, dijauhkan dari segala macam wabah dan musibah. Amin Allahumma. Kan nyong bisa ngendeku dan Bu. Cit, aja sombong. Pokutan mani. Ya Allah mumpuni pole. Ngapunten nggih Pak Kyai. Pak Kyai kasih timbatin. Mumpuni bocah kula enjeh temen. Ngapunten nggih Pak Kyai kasih di kula anu dasare kados niki Pak Kyai. Jane kula ampun diomongi teng bapak biyunge kula, lamboten parang lenje-lenje Pak Kyai. Jane dalu niki termasuk wis mandan mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nah yang gara-gara lenceh ora liake. Ake jamaah maksude. Shalawat Nabi Muhammad. Kepada Pak pengatur sound system, karena ini hujannya insyaallah badai empun reda, saya minta suara echo dan efeknya dihilangkan saja. Sudah? Masih ada. Ini malah ada echo dan efeknya. Jangan ada echo di antara kita. Soale suarane kula. Bismillah, rada lumayan. Soale niki pun reda jawae dados kersane langkung cetha islah kanane kae ora apa-apa. Matur nuwun Pak sound system. Moga-moga sound sisteme tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Allahumma.
Gara-gara diutik-utik ya kena. Suarga rindu, suarga kangen kali sekawan golongan yang pertama tahlil Quran, orang yang hidupnya pakai Al-Quran. Yang kedua hafidhil lisan. Suarga rindu kangen karo menungso ingkang saged njogo lesane. Bu, bapak ke, bapak ke. Assalamualaikum. Niki yakin ngajine jam 2 subuh? Nganti tekan isuk? Bapake kuat? Ibune sanggup? Masya Allah, semangat banget. Muga-muga semangate estes tunda dosaken tambahin syafaat Allahumma. Hafidhil lisan, hari ini Anda masker, pakai ngagem masker secara harfiah jaga kesehatan, tapi secara filosofi Anda pakai masker juga artinya ngomong pakai filter, mikir disit nembe ngomong aja bareng ngomong nembe mikir apa maning hidup bertetangga umah perek-perekan nganti ngentut be mantul iku tuh jaga lesan aja ngene ngomong nyelek utak tanggane urung nikah-nikah takoni prawan tua tekaring kondangan apa-apa di komentar wedang teh rasanya orang ngalor orang ngidul kayak yujaran kayak ngerti-ngerti ini rasanya yujaran sing hajatan wong sugih nyemble wedhus satene gede-gede rasanya pamer sate sekepel-kepel ngelolo ditelak satene cilik-ciliknya dirasanya wong sugih pelit sate sekutil-kutil ikutile siapa di sate hajatane mantenan, penganten wadon ayu, penganten lanang ngala, ya dirasani. Ya malu, kayak penganten wadon ngimpi apa? Bocah wadon ayu ayu grandongan nyang-nyangen. Giliran penganten wadone ala, si lanange ganteng, ya dirasani. Penganten lanange picek. Anak tanggane taunan bocor mateng-mateng, ya dirasani. Wis taunan bocor mateng-mateng, gue sampean sing mandul apa bojone sing ora urip. Ya Allah, takon ora dipikir disit ge, jenenge wong bojo ya, Bu. Gue orang gue setahun rong tahun. Anak tanggane kok nganti 27 tahun, nganti 30 tahun urung bojo-bojo, takon aja nyelek utak. Anak tanggane nganti taunan urung mateng-mateng, takon sing ati-ati kuwi beban mental niku. Wis beban mental, beban sosial. Nanti anak 27 tahun, 30 tahun didongakna. Mbak, tenang baik, kiwis tahun rong iwis selikur. Orang anak bahasa perawan tua. Monggo jenengan mumpung esi legan, bener ngono. Nyambut gawe sing temenanan, ngaji sing pinter, kerasan nang pesantren. Sekolah sing dhuwur, seneng nang awak dewek, seneng nang wong tua. Insya Allah nek jenengan wis penyeneng nang wong tua. Orang mau wis dadakan jenengan golet, malah sampean sing digoleti. Hidup jomblo. Bapak ngerti ke padunen si ngomong anu prawan tua hello nek kula pancen wis geblet bojo wis ket SD nyong nikah si ngantri pirang-pirang ora sombong nyong awe informasi sampe ngarani nyong prawan tua jenenge cerita menghayati banget jare meratapi nasib. Nek kula pancen kepingin nikah wis ket nyen cuman nyong bareng ngaji nyong mikir ya Allah nyong bareng semakin ngaji kok malah semakin bodoh pikirannya kula kenapa kula semakin ngaji malah semakin bodoh pake ngendika A nyong durung ngerti kae pake ngendika B lah nyong kok durung ngerti lah selama ini nyong guna ngaji ke priwe maka semakin ngaji kok niki urung kepingin bojo lah nyong ngomong kae iki ngisuk pagi jik-jik nikah ya ora ngerti jenenge rezeki betul Bu bojo ki rasa cepet-cepet kayak balap karung bae cepet-cepet umpamane nun sewu sanget tiba-tiba nyong esuk nikah nasing lamar nyong setuju ya oke tapi nggih nun sewu Bu jaman seniki wong nikah kuwi syaratnya warna-warna wingi nasing lamar nyong ngomong iki ala mumpuni pada-pada merongos ora apa-apa arep ngerah nyong ben dadakan merongos digawa-gawa merongos ora apa-apa mumpuni masalah fisik kuwi nyong sing penting pada-pada merongos ki ya sing dhuwur sing langsing sing glowing sing bening yang ana bojok rebihun
maning ngarani. Yang ngarani nglarani. Mumpuni nyong golek bojo ki sing pinter ngaji. Walaupun pinter ngaji tapi ya fisike ya sing putih, menengan pinter masak. Yang ana bojo ra mejikom. Putih, menengan, meneng-meneng segane mateng. Mejikom. Lah memang Islam membolehkan wong lanang oleh memilih, tapi wong wadon pun boleh menentukan. Lho tuku kipas angin be milih. Kepingin kipas angin sing awet, ya milih sing apik berkualitas, sing kuat sing tahan lama. Kipas angine Yusartina. Nang arep dewek salah pahaman. Tahan lama kipas angine. Lah bojo juga begitu. Nek pancen kon milih, nyong ya kepingine sing bujang, sing alim, salat ora ketinggalan, syukur ahli kitabe. Syukur maning yang ganteng ya sugih. Jenenge milih. Ning urung kepingin esih dewekan dhisik, lan jenengan dadi tanggane, takon sing ati-ati. Nang ora takon nyelek mutak. Wis taunan bojo ora mateng-mateng. Kowe kakean ngene kanggo gaya mbok kakean obat malah dadine ora dadi-dadi. Ana manis ngomongi kowe. Jenenge wong bojo, kowe tujuannya salah satunya kasratu anasel, meneruskan darahnya, meneruskan generasinya. Wong bojo nganti taunan kepingin meteng, mesti cara kabeh-kabeh cara dinggo sing karo melumah, sing karo miring. Dean. Nyonya orang pernah nyicipi rasa miliku campur. Melu mbayari ora. Tapi melu urunan ya Bu ya. Ya moga-moga sing barokah kabeh Allahumma. Ya maka jenengan dongakna sebagai tangga ketika ketemu, kepriwe kabare Mbak? Sehat? Alhamdulillah sehat sakondure jenengan sami sugeng. Alhamdulillah nyu ya sehat. Kepripun sakniki putrane pun pinten? Jane jenengan pirsa ki wong rung di anak. Tekan takon aja nyelak utak. Takone nganggo adab, putrane pun pinten, kan kena jawab. Nggih lho niki, pun taunan dereng diparingi amanah, kula nyuwun dongane, muga-muga estu-estu kula nggone rumah tangganan dan diparingi amanah momongan. Kan sing takon ya sopan, sing jawab dadi legawa. Akhirnya jelas sing takon nambahi, ya ora apa-apa, Mbak. Jenenge rumah tangga ujiane warna-warna. Ana sing wis nikah, nembe rong minggu jebule meteng patang wulan, anak. Berarti kowe tokcer. Ana manes sing setahunan nah hamil-hamil ana tanggane nyong kowe 45 tahun sing wadon nganti arep putus asa mertakonan karo Kiai A dan ternyata beberapa bulan kemudian wasilah nggone takon alhamdulillah sing esti langsung hamil selamat malah duwe putra be kembar loro mbok jare sapa jenengan gelem silaturahmi karo Kiai A dadi rejekine santen uli wasilah amin ya Allah niku wong tangga teparo sing apik. Lisan kita niki dijaga. Apa maning lisan kita wis pidaring jempol, ngetik status aja cokan nyindir-nyindir. Sing disindir ora mikir. Tanggane melu macam malah kesindir. Akhirnya malah dadi ora wawuan karo tanggane. Kejadian napa mboten teng mriki? Oh mboten alhamdulillah. Berarti tiyang mriki selalu njogo gawe status WhatsApp mesti ngati-ati. Aja kaya wong kana. Ngisor langit adoh. Ya Allah, muni gawe status apa badhe gawe status? Mangkat arisan gawe status, ora oleh arisan gawe status. Ketemu mumpuni cepret foto gawe status. Gawe arisan gawe status. Nganti dake nembe gebelet badhe gawe status, lagi mules nih. Jemput anake mung sekolah, gawe status. Iya nih, lagi jemput anak ke sekolah. Soalnya ayah lagi enggak kober. Iya, ayah lagi berangkat ke kantor Kuala Lumpur. Lagi ndaut karo matun. Iya, gue HP-ne sampean, nyong ngerti. Tapi nek gawe status ya aja mengikuti zaman, tapi justru harus bisa mengendalikan zaman. Leng gue HP status nginjang jempol pun akan disuni pertanggungjawaban. Maka mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman kali Gusti Allah iman karo dina akhir hendaklah ngendikan sing sae. Urung bisa ngomong sing apik lebih pecik men men
menang cara sitakin apa? Sami, menang. Mendel, cara Cilacap silent please. Oh, Cilacap orang barat. Silent please, durung bisa ngomong sing apik lebih becik menang. Apa maning karo tangga teparo? Jaga omongan, jaga rasa. Kenapa kita harus jaga rasa dengan tetangga? Anak apa-apa, sing tulung pertama kuwi tanggan. Tanggan, tanggane jenengan de hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane jenengan sakit sing tilik sapa? Tanggane na'udzubillahi min dzalik tsumma na'udzubillahi min dzalik umaih kebakaran. Sing tulung pertama sapa? Tanggane nyung ngerti dulur sampeyan akeh, tapi kan padha nang Kalimantan. Kakang jenengan dokter nyong ngerti tapi kan nang Jakarta. Umay kebakaran apa nganteni kakange bali sekang Jakarta? Tekan kene entek bersih. Mulane kon padha jaga rasa karo tanggane. Tangga ngarep omah, usahane warung. Gone dodolan, jebule lebih larang 200 perak ketimbang warung sing adoh. Kowe kira-kira sampean gone belanja maring warung sing perak apa sing adoh? Kowe wong ora jaga rasa. Nembebe diwarai kon jaga rasa ibune semono lah wong ana sing murah ya tak kuber sing murah mumpuni ado-ado ya tak lakoni 200 perak Bu iya mumpuni 200 perak anu ping pira kuwe ya penggane lah Bu 200 perak langsung dadek masuk ge tangga tapi ya kita wong NU kudu pikirane sing dawa ya Allah nyong ngerti ke wong gone dodolan lebih larang 200 perak ketimbang warung sing nang kana. Tapi ya lo ke anake si telu cilik-cilik sing anak barep mlebu SMA sing nomor loro mlebu SMP mlaku mondok sing cilik nembe mlebu SD mesti ke butuhe akeh nyong tetep belanja nang kana ya Allah pada-pada ke wong ora ngerti nyong melu ngrewangi nyekolah nak anake tapi insya Allah jenengan ganti rezekine yang sing lebih akeh sing lebih barokah. Kuwi wong jaga rasa. Lagi bangun omah, tangga perek pegaweane dadi kuli bangunan. Ya tangga perek sing dikanggokna melu bangun omahe sampean. Kuwi wong jaga rasa. Bapake semono lah wong ngene nyambut gawe bae asile portal patel kon kanggo kena. Wong NU pikirane sing dawa. Walaupun pegane portal patel sing tukang profesional ngundange kang desa adoh kono. Lah tangga perek tetep dikanggokna dalam rangka dadi kuli bangunan. Walaupun raketan dadi kuli aduk, karena tangga perek esih tetep dinggo. Kuwi wong jaga rasa. Sing dadi bojone kuli aduk, sing wadonnya pengertian, wong bojone lagi nyambut gawe nang omah perek. Anake jangan timelu ngintil. Bapake kerja nake melu. Lamun si lamun sing ngerjakna wong sugih, wong nggone awe pacitan wedang bepas-pasan, anake ngintil. Jaga rasa dong. Jenengan dewit-wit pelem oyote nang nggone tanahe sampean tapi godhonge ngeyombyok kari omahe tanggane. Maraka ora mawi diperintah, ditutuwi pengertian dong. Nek talang-talang banyu talange nang gone gendenge sampean tapi nek udan nyemborot tari gone tanahe tanggane, ora mawi diperintah, didandani pengertian dong. Jenengan selamatan kenduri tangga ado be diundang, ya tangga perek kudu diundang, pengertian. Jenengan hajatan, tangga perek usane dadi tukang tarub, ya tarub be tangga perek sing dinggo, pengertian. Wit-wit rambutan oyote nang gone tanahe sampean tapi wite ngene wo gedhe mentolo akeh ora ketang sithik tanggane kok nyicipi pengertian. Kuwi kan masalah sepele ya Bu. Masalah kleyang godhong pelem niku kan hal sepele, hal remeh. Niku hal biasa terjadi di masyarakat. Tapi sering ana wong tukaran karo tangga perek gara-gara kleyang godhong pelem. Wingi ana tanggane nyong gara-gara godhong jambu wong pada bacok-bacokan. Ya Allah, kuwi gara-gara godhong pelem, godhong jambu. Niku kan sepele tapi kan ora bisa jaga rasa kejadian walaupun tangga perek. Omong saomong dijaga, dolan ngendong ngerti wektu. Dumagi CS lagi gandeng.
Maghrib-maghrib dolan. Sandekala hello. Isuk-isuk nembung utang. Liwate lawang buri mlakune miring-miring kaya yuyu kangkang. Yo tolong nyong diutangi duit 100 disit ya. Nyong esuk sore arep adol pitik. Nek pitike payu langsung tak sarutang. Tapi tolong aja ngerti bojone nyong ya yo. Isuk-isuk nembung utang. Ya anggere akate jelas ngono. Cuma ya ngerti waktu karo tangga teparo, omong samong dijaga, kelakuan dijaga, jenengan masak enak, kok harumnya kecium oleh Yusaripah, maka kena diskualifikasi, Anda harus memperbanyak kuahnya. Kenapa banyune diake? Ben tanggane melu krasan kabeh. Berarti niki seneng sedekah karo tangga teparo, Bu. Swarga kangen rindu karo manungsa sing saged jaga lisan. Nganggo masker artinya ngendika pun pakai filter kudu ana saringane kaya lagune niko Rebana Wali Songo sing refek kayak iki Mas nadane kula niku teng cis apa teng fis ya fis to fis iwak ketemu iwak face to face muka ketemu muka jarene tukang gitare jare suarane mumpuni nadane Laura lanang ora wadon ora ngarang banget yakin sampean tumes suarane mumpuni pas-pasan maaf yo anu pak tukang kendang pak orkes anu suarane kula dasare kados niku jane saya sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang pales tapi nak kepremane anane suarane kekiye anu lagune Rebana Wali Songo sing Serang Ambarta oh sering ketemu ya Allah aku lupa maafkan aku. Ya jangan khawatir nanti amplopnya saya bagi dua. Jenengan amplopnya aku isine. Makasih. Matur nuwun sangat muga-muga tambah sholawat, tambah mahabbah muga-muga tambah syafaah. Allahumma. Amin. Swarga rindu. Udan maning Bu alhamdulillah sih. Nyong bingung maksudnya. Tak terus nanti sih ya nupapet nembe loro soale. Nomor 1 talil Quran. Yang kedua hafidhil lisan suarga rindu kangen karo wong sing seneng jaga lisan yang ketiga mut'imul ji'an ternyata suarga kangen suarga rindu karo wong-wong sing seneng memberi karo wong kekurangan ngapunten pak cara Cilacap memberi niku aweh cara Lengkong napa nggih sami aweh memberi niku aweh tapi kalau diberi diwei sama kayak Cilacap biasanya kula tanglet ben jelas soalnya kadang beda daerah beda bahasa kula tanglet Bu jenengan saged aweh karo wong seneng napa mboten Masya Allah jenengan diwei nang wong seneng napa mboten luar biasa berarti normal diwei ya seneng bisa aweh ya seneng kan normal Bu soalnya napa ora normal sing ora normal kuwi senenge pas diwei tok wong kene nek sing kaya kowe senenge pas diwei tok kuwi ciri-ciri kowe pelit betitil bakhil kucir jelandir kaya upil kudanil ketenger kowe wong wegah kelangan anggar wong modele kowe senenge sing dipikir batik karo untung nanti dheweke meriang, be kena ngguladang bisnis. Dheweke meriang ya, ana sing teka, anu jenguk. Ya Allah, Mbak Ayu Sartina. Matur nuwun banget ya gelem jenguk nyong. Wingi ke Saripah. Ngone tilik malah gawa gula kopi teh. Gulane 2 kilo, susune 3 kaleng, biskuite 2 ngeblik. Ih, tak buka amplop isine 75. Sartina sing jenguk kaki dijak ngomong jebule nggone ngamplop isine selawe akhirnya mundur disit diisi mani selawe ben pantes 50 kowe ciri-ciri wong senenge pas diwetok nganti dheweke mriyang ben go bisnis nyong takon maning karo sampeyan Bu Bu jenengan bisa aweh kan seneng nggih diwehi nang wong kan juga bersyukur juga melu seneng betul cuma
antara senenge bisa aweh karo senenge diwehi nang wong lebih seneng sing pundi? Bisa aweh, masyaallah nyong merinding ki Bu. Berarti si tekin iki pancen piyayine pada seneng sedekah Allahumma. Karena dasare seneng aweh, amangka mbok paribasane sing diwehi ngucap terima kasih mbuh mboten. Sampai-sampai sing diwehi niku mbuh bales mbuh mboten. Niku kan urusan buri keri, wong kita niate pancen seneng aweh, betul. Leres. Mulane dadi wong aja senenge pas diwehi tok apa maning wong lanang mung arep-arep BLT. Kepala rumah tangga kok mung arep-arep PKH, plompang plompong, kedadar kedodor, lembarak lemburuk kaya petelesan kotor. Sinapa BLT alhamdulillah, PKH nggih syukur alhamdulillah. Muga-muga barokah Allahumma. Suara napa BLT? Ngapa? Puasa. Priyatin jenengan kok mboten nampa BLT, mboten nampa PKH, ngucap ya Allah kula mboten nampa BLT, kula mboten nampa PKH, padahal kon iki wong kekurangan durung patia cukup kula, tapi insya Allah jenengan berarti nilai kula niki wong mampu zahir batine Allahumma. Sing bangga, sing semangat, walaupun tukang deres, walaupun tukang kuli bangunan, walaupun tukang embret macul, tapi karena berdiri di kaki sendiri gelem kudanang kepanasan meme gegerados keringat banting tulang setengah mati. Karena apa? Semangat mene nyambut gawe, semangat mene ibadah, derek mangani, mangani, memberi nafkah karo keluargane. Soalnya nampak berarti jenengan irenge sampean, maaf nun sewu, kasar kulit kapale sampean malah lebih mulia ketimbang wong-wong sing pejabat berdasi tapi mangani duit rakyat di wong nista. Betul. Laras, bangga kita yang bisa berdiri di kaki sendiri gelem kudanan kepanasan meme gegerados keringet banting tulang setengah mati, rezekine bersih aling ibadah kuwi rezeki sing suci saking ngarsane Gusti Allah. Allahumma. Soale nun sewu, Indonesia ngurusi corona semua kena dampak Bu. Bakul taruh, bakul sound system, tukang shooting, tukang bakul cilok, bakul taruh, bakul teratak, bakul pentol, nanti bakul cangkem model nyong kena dampak kabeh. Pengusaha-pengusaha kata sing gulung tikar gara-gara corona. Indonesia ngurusi corona niku susah karena Indonesia negara terpadat kelima sedunia. Mulane Pak Jokowi presiden paling gering sengalam dunia. Halo presiden lo gering banget ora tau mangan ya kaya lo balung-balung tok di sini. Umat mikir Indonesia. Lah kita masyarakat aja mung nyalana pemerintah. Ana dalan sing bosok umpama. Mungkin kuwi danane sing kudune nggo bangun dalan, nggo ngurusi sing kena dampak corona. Mung kadang-kadang wis kita nerima apa anane, malah kang dhuwur saking atasan mriko ngonawe bantuan salah sasaran. Malah dikorupsi. Nah niki sing marakna dadi pada dengki iri pramila nun sewu sanget kita panjenengan sedoyo ayuh pada dadi wong sing gede jiwa hatine, dadi wong sing seneng este sumaringi karo wong sing kekurangan, insyaallah diangkat derajate karo Gusti Allah. Sebab janjinipun Gusti Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Sapa wonge nandur amal kebajikan siji tukule pitu, barang wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya satus ping pitu pinten nggih Bu, 700 besi ditambah wallahu yudhaifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab senang sedekah. Allahumma. Dan yang keempat, swarga kangen rindu karo menungso-menungso ingkang waso ini nafi syahri Ramadan, wong-wong sing pada senang puasa Ramadan, puasa sunnah yora ketinggalan, puasa sunnah Dawud, puasa sunnah Senin Kemis, lakoni puasa Muharram, kula puasa-puasa hari besar Islam, puasa Ayyamul Bid tanggal 13, 14, 15 bulan Hijriah. Maka insya Allah nikilah wong-wong sing pada dikangeni karo swarga dipun rinduaken kali swarga merga piantun-piantun ingkang lakoni syariate agama Islam. Amin Allahumma.
jam pinten jam pinten dalam jam sedoso bener niku Pak Bau jam sedoso jam sedoso waktu Indonesia si teki. Oh, jadi si teki niku piyayine pada pinter nyong sing dibodoni jam 10 ternyata pun jam 11 kula mangke niki munggah ngaji jam 9:30 mpun muka dimah lan niki wis jam 11 kurang 5 menit engko disik ya Pak ge ya pengajian musim PPKM niku mboten parang liwati lebih dari 1 jam inyong ngomong kita menang-nang ini bukan alasan Pak, ini peraturan sing kumisane jlantir jan ngeyel banget yakin sumpah ngaji kok dibantai bae ket mau soalnya klub bola-bali ngaji teng Purbalingga Pak janek jam 11 bengi mbuke ngajine sedelam mbuh suwe pokoke ora ulih ngaji niku ngliwati jam 11 bengi jajal lho kula sering didunaken iku gara-gara jamae padha ngeyel mulane kula dugi teng mriki gasik. Kenapa gasik? Bukan mangas kowe ora, Bu. Nyontekane gasik karena kula mengingat bahwa pengajian musim pandemi ini betul-betul Pak susah sangat Pak peraturane. Karena pengajian hari ini boleh dilaksanakan asalkan prokes. Yang rawuh pakai masker, rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer dan yang ketiga jaga jarak semeter-semeter. Iya ngerti mau udan tenang ben ora kuatir. Hari ini kita tidak berkerumun, cuma berjejer-jejer. Ya kan? Lah, kan anjenengan iki memang nyuwun ijine susah teng kecamatan. Mbok suwun kanthi sangat anjenengan ingkang mangke niki mundut gambar foto video boleh-boleh saja asalkan antuke mundut gambar hanya untuk dokumentasi pribadi. Ngaten nggih, Bu? Jangan di-share ke media sosial terlebih dahulu. Ya boleh sih di-upload tapi ngesuk tahun 2024. Nyong bareng berak-berak mau kok suaranya jan bening banget kayak perawan rasanya ya ya Allah. Emang perawan ya. Apa numi kayak saking api kayak apa ya? Apa bahasa nunya udah diserak kayak gini ora ya tapi tes cek 1 juta. Ya lo ngecek tok 1 juta. Oh gini mantan arep bilang suaranya karena wis arep mandani ilang suarane anu jam 11 sembarangan iki wis ciri-ciri kon mudun makane iki pengajian bati wis 2 jam kula nggone berak-berak karo montong-montong alhamdulillah pengajiane lancar njur diparingi terang berarti mau jane kudune kon nunggu dhisik ya Bu ya ngenteni udane rampung nembe ngaji jarine ibune mesake ngene nunggu pun dangu nggih Bu nggih kawit bar maghrib teng mriki. Masya Allah. Moga-moga keluarga besar si teki semua yang hadir wonten mriki kita ditetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, paringan sehat panjang yuswa, yasane ka manfaat ingkang barokah, diparingi dzur yang ingkang saleh lan salihah, dijauhkan dari segala wabah musibah, jadi keluarga yang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah. Pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ki jane ngapak ledekane nyong disunang kene barangan. Nanti kirane nyong pamer kaya kiye. Dan sumpah yakin lan nyong mau kon mandek nang kono bae, nyong mau hari ngene. Tapi panser iki mesti sing perintah ki panser sing mau mlayu ring ngene. Ketenger banget ki nyong ngerti ngandel kaya. Nyong kan ra kepenak kaya kowe lho. Dadi ra kepenak. Saestu ngapunten. Nyong dadi ra kepenak banget kan berarti nyong dok langsung bali 15. Amplope urung ting lalen. guyonan nggih Kyai. Ngapunten sangat. Lan bocah seneng guyonan saestu mabile kok ngajinane guyonane muga-muga guyon kanggo ibadah. Amin Allahumma. Kula dereng badhe langsung wangsul tapi kula suwun nunggu gangsal menit malih kersa purun Bu. Karena mangke doa kula suwun Pak Kyai ingkang mimpin doa. Sepindah kula santri yang kedua kula tiyang estri kula dereng wonten mimpin doa kula dereng diparingi jazah kali kiai kula mimpin doa dados kula suwun kanthi sanget dengan hikmat kita mengaminkan doa ingkang samangke dipun pimpin kalian Bapak Kyai Kasidi Bapak Kyai Kasidi Abdul Ghafur semangga saestu matur sembah sanget Bapak Kadus
atas nama Anje dalam Kiai. Nuwun sewu sangat Pak Kiai, nuwun sewu sangat. Niki kula dereng diparingi jasa kali kiai-kiai kula saestu, melah kiai kula sami ngendika supados kula nderek mengaminkan doa saking Pak Kiai. Saestu kagem rasa tatim sumangga Pak Kiai pinarak wonten mriki. Matur sembahsun sangat Bapak Kadus atas nama pemerintah desa Desa Lengkong. Matur sembahsun sangat keluarga besar Siteki khususipun Masjid Al Hidayah. Sumangga Pak Kiai pinarak wonten mriki nderek mengaminkan doa. Dipun pimpin kalian Bapak Kiai Kasidi Abdul Ghafur sumangga. Saya itu saking kalau sedaya kalepatane ki pamunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikanipun Pak Kiai dipun arahkan dalam nyuwun dipun bimbing. Saking kalau saya itu sedaya lepat ngagi pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa saking Bapak Kiai Kasidi Abdul Ghafur sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.